aturi bae. Anake Mayiyi, anake Mayiyi, Noktur Sinah Nana Angel sing paling cantik, paling imut. Semoga terhibur selalu, sehat selalu sayang di sana. Semoga lancar rizkinya, sehat lahir batinnya.
sering nangis ning sejerone lembu wong lanang ninok nana ora nafsu siapa sing lagi berak tua ya anak sih sing ora mangkat ini bapak sat ini bapak sut kanggo deden ces kanggo nok ernan berak tua ngeluyur saben dina mampir ning warung pinggir dermaga larak lirik mata main gaya kurang terangi nganggo kacamata balik maning pikire kaya remaja lalang keliling sampean kula tirangda bagian tua aksi perjaka ora eling ning omah putune sanga berak tua dosa lewa-lewa ora mikir keluarga ning omah ra peduli buang harta benda bagian sora maderkan suki dunya berak tua umure sawidak sangat lunga-lunga ora kari kacamata kanggo ikan bocah wadon sing gaya bagian sora maderkan suki dunya kumis tipis alasi toni kurtis pesem-pesem prangsane wong paling laris ora ngerti yen wis dawa umure warna loro uga rupa rambute pleyat-pleyot dasar
dongol. Pada nol. Aduh, beliau kelingan jening zaman pengen khusus kanggo sing ananing Nunung Albi official. Yen bengi pada mulan midang ning latar dodok loroan ngucap janji ora sepisan urip mati pengen bebarengan nanging akhire ora nyangka janji suci bakal cilaka ngomong manis kaya madu sing akhire gawe ati kaku dhuwur tengah sawah demen beli ketumpon awan katon bengi katon gagase yen durung ketumpon tulung kang aja tega pisan apa sing mantek jadi lantaran sonora weruh kesalahan sing akhire dadi perpisahan. Mugia kita para pelaku seni dipakai kesempatan kanggo berkreasi lebih bagus, berkreasi lebih baik. Para nayaga-nayaga gua tetap semangat. Usia boleh tua, semangat teh masih semangat muda. Ya beli dede. Kelingan yen bengi pada mulan midang ning latar dodok loroan ngucap janji ora sepisan
turu pawondo ralali yen mangan Pak Lurah rangeli Mas Jairus renteke mati bagian mati Mas Jairus tenimbang kula beli dadi siji kebayang Mas Edi Mas Edi Mas Edi semoga selalu kompak untuk ketua Karang Taruna pemuda Kubang Ungu jauh lebih baik jauh dari narkoba Bapak Ketua Jos Pak Ketua Pak Warto Mas Ibu Sun kelingan setahun sun keyung-yung Monggo Pak Kuwu. yen turu sapa kanak yen keparane Pak ralali di tulisane yen mangan Mas Dirman orang li trio CS renteke mati bagian mati Mas Sudirman tenimbang Pak Jairus beli dadi siji kebayang pawodo ning mata kawan ayo jogetane buta Mas Ipul mene maju spesial kanggo ibu-ibu apa sih Mas sabar sewulan Palurah sun kelingan setahun sun keyung-yung yen turu Palurah ralali yen mangan Pak Gondo blingeli renteke mati bagian mati Mas Jairus tenimbang nono beli dadi siji kebayang ning mata pawondo mimien di Pak mimi akan mriki yo nununge lagi kesiksa batin obat
dadi siji. Kanggo sing duwe lagu Oh iya. Bunda Ayu aja. Suwun Mama Najwa kesetiaane doa supporte. Kang Udin. Mugia Mama Najwa uga tetap sehat, lancar terus rezeki, selamat dalam berjalan dalam bertugas. Aini Nunung. Kang Udin, Kang Beim, Ang BM. Seorang Kang Udin, Mama Najwa. Mas Tommy. Mame Naura sing de Hongkong. Terserah pujane ngono, arep abang arep ijo, kula ora arep larang. Ning kesenengan wong lanang. Disengker pinter dirasa bisa. Wis begel kula ngomongin, Papai Alsiko. wis isin kula tukarin. Ya Kang Udin. Mandan teman jare tangga, tukar bae saben dina. Terserah ujare ngono, arep abang arep ijo, kula ora arep larang. Nokusi. Kesenengan sampean. Krungu, sing arane wong wadon ku percuma larang-larang wong lanang. Temenan. Modele kaya Ya sampean iya. dilarang sing kaya ngapa pasti bedal. Sebab disengker pinter dirasa bisa. Tapi kan wong rumah tangga kudu cukup karo seneng sing sedelat. Sampean seneng-seneng karo wong sijen, cuma sekedar wong paling suwe sejam rong jam. Enak lenake angger kembali karo wong wadon. Are wong lanang ku gede tanggung jawab. Oh, ono. Ya iya. Jadi pengen priben. Wong wadon ku angger bae sing ngempani ku wong lanang. Oh. Ono. Ya iya. Jadi kudu nurut demi sampean sing Nurut lurut duwe. menengah. Sing penting mangan dong wadon. Tapi orang Kang. Lamun kakang seneng inum-inum. Oh, terserah. Tapi tulung aja keterlaluan. Bagus berarti perhatian. Kudu eling ning kesehatan. Cuma cukup kanggo pergaulan. Bunda Ayu aja. Lamun kakang Apa? sekali kali demenan. Terserah. Oli, Tapi tulung karuan ya Mbak Kondisi ya. aja pengen wayuan. Apa sih? Kudu eling ning keturunan. Rabi siji durung cukup sandang pangan. Terserah ujare ngono, arep abang arep ijo, kula ora arep nglarang.
senengan wong lanang. Jadi sampean iku duwe duit pira, cita-cita pengen mengkonon. Hari cita-cita si beli Jadi arane wong urip bok menawa kapan lu kapan. berarti sampean mah belok gaul karo Kang Udin ya. Bukan kakak Belok pesan. gaul karo Kang BM. Senajan ado-adoan karo keluarga. Belajaran ning ayah Arifah. Bagian ado-adoan ke Kang. Ora luru kesenengan. Usaha juga paling ngurusi keluarga Kang. Oh, no. Oh, no. Tapi kan ada wong kesandung di ngerata kan beli karton orang no. Ya melek matane mulai nih Kang. Aja merembai. Bari aja kesandung. Kalau temen kada karo nunung ya. Ai. Kula ku kangelan ora dong. Saumpamane ki saumpamane. Oh, seumpama. Lamun kakang seneng inum-inuman. Duh ya. Tapi tulung aja keterlaluan. Oli setitik maya, setitik oli. Kudu eling ning kesehatan. Cuma cukup cuma kanggo pergaulan Kang. Aja ake-ake ya Kang ya. Aja. Lamun kakang sekali kali demenan. Aja pengen wayuan. Kudu eling ning keturunan. Rapi siji masih kurang. Terserah ujar kono. Arep abang arep ijo. Ula orang arep ngelarang. Oh ya dengan sampean Kang Udin siap tulung ya Kang Udin Kang BM pokoknya mah wong lanang sing ana ning monitor aja ditiru pengennya kayak Kang Didiku kader mulai dalang wis pengen pergaulan sing ora-ora Kang wis kecelup ora dalangku sampai maka diajak tukaran aku lagi kanda duduk radio bodol rongokakan Ini tukar ngene ora. Masih Kang Udin sing duwe Taiwan. Lamun kakang seneng inum-inuman. terserah tapi tulung aja keterlaluan elingan ning kesehatan cuma cukup kanggo pergaulan sekali-kali mangga ora tek larang Kang ari gaule karo Kang Udin karo ayah Arifah karo Kang BM kader gaul Lamun kakang sekali kali demenan. terserah tapi dulu aja pengen wayuan kelingan ning masa depan rapi siji kurang sandang pangan.
Sekerukir gambar watu wilan pisan kaya kaca ning lahir mungkir ning batin tetep ngakui Kang Didi ora lali sareng bunda ayu ajae kedik sing ananing Abu Dhabi dewe Bunda Rima najan dilali-lali ora lali dilali ora gerbae ora ditembangi sareng kang bebek gede
nakal kan mas? Nakal. Iya maksudnya ketemu ning dadalan jagat bengi bareng-bareng mawon ya mas ya. Iya. Sampean badhe pundi? Oh takon. Iki Gampang masalah takon. ya dudu maksudnya aja nyangka sing ora-ora. Bagian kula wong wadon ning dalan ning perapatan dhewek kan asile kula lagi luru batur mas. Sapa wong lanang sing ora demen Maksudnya yen deleng wong wadon disawang mesem tingkah laku sopan lan murah cangkem yen ora kelakon aduh jua temen maksudnya juaku apa? pasti jual publik laku. Oh, sapa wong wadone sing ora demen yen deleng wong lanang gagah lan ganteng tingkah laku sopan ora brandalan yen ora kelakon aduh penasaran. Ya maksudnya sampean cua kula duwe rasa penasaran pengen kenal maksudnya bu kula wong wadon sampean wong lanang kan watir disangka sing ora-ora. Ning ati pengen kenalan tapi rasa isin bliwani tapi kudu dicoba priben pe wong lanang kudu wani kudu berani Pada Masa baik wong wadon wis. Kula gak pengen kenal tapi ya isinnya bu masa wong wadon ngawiti ongkong bae batere ngomongnya baik. ade sapa arane Mas, sapa arane? kok kula takon maning sih Arane gawong durung kenal ya takon. Pengen takon. Ih, Rija aran asline nunung ya diundangi. nunung kakang takon Takon sing apa? sebenere sebab kakang watir anak laki Najan kula uga rasa curiga lagi enak ngobrol rabine tekan. durung duwe rapi Aduh, biasa wong lanang bakal metu sing omah ketemu di dalam pelengoan. persis kayak putri lagi ngenteni Sinatria gagah pujaan hati. kakang demen saya Hah? Kula gandemen, kakang cinta nok nunung kula gan cinta. cinta ya Boten terus tahu sih maksudnya obrolan tambah ngangguran. Ya Allah, sadar apa beli kula ku ngimpi apa ora ya? Masa wong wadon ngomong cinta? aja sok ngomong kiri batin Ya Allah, aja sok nutup diri sendiri boten mas, salah ngomong kau kah? salah ngomong Ih, berarti kita sih salah ngomong mauku apa ya? Aduh ya, apa mengkene tak ibu ngomong beli lagi jemput wong lanang bu? senok sapa arane Kang
batin kula beli bakal sulaya. Lintang wulan kang dadi saksi utama ciptaan ning nunung sepenuh jiwa. Najan jurang penghalang ora pikiran cintaan ning nunung pasti temenan. Jiwalan raga ning kulane pasrah. Segara asat gunung hidur tresnane ning nunung di bakal luntur. Kita wong loro pada demene, kita wong loro ora luntur cintane. Cinta kula ora luntur ning pitutur, tresna kula ora sirna ning piwara. Sing percaya kula ning Mas Hendi cinta, lahir batin kula beli bakal sulaya. Lintang wulan kang dadi saksi utama cintaan ning nunung sepenuh jiwa. Najan jurang penghalang ora pikiran cintaan ning nunung pasti temenan. Jiwalan raga ning kulane pasrah. Segara asat gunung hidur tresnane ning nunung di bakal luntur.
kita wong loro pada demene kita wong loro ora nuntun cintane. Karuan Pengen ditembangi, pengen kayak Pak RW, bener pengen kayak Ibu Singa Petakan. lah sing anu gede kasing acuan apa kan Bener, nonongku dipilihaken lagu ning Bapak Kadis ning Ibu Elinku. iya Lagu eku jesing anak gaya-gaya aja. oh iya iya Apa maning Aa Dudung delat maning karo Mas Wijaya kita kan yang ngarep. iya iya Wis tak undang sun. asik Berak tua ngeluyur sapandina mampir ning warung pinggir dermaga pasti dong larak lirik mata main gaya kurang terangi kaji go kacamata nih bolong balik maning pikir kaya remaja kelalang keliling Pak RW ngulati rangda bagian tua ngapsiye perjaka aduh ora eling ning omah putune sanga kejeblos aja mono-mono berarti bener ya Bapak Wiluyoku Ibu Kadisku pinteran ngeluruaken lagu kanggo nunungku apa ini judulnya judulnya iya ku berak koplak pindo je mulai iya Ibu Eli Ibu mah durung selesai iya. Siap makasih Bunda Amin hati-hati di jalan berak tua selewa-lewa orang mikir keluarga ning omah ra peduli uang harta benda bagian sorak maderkan sugidunya kumis tipis alasi tani kurti pesem bouk paling manis pasak kasih nganggo jasa deladasi nggo nutupi pasang gigi variasi masih jejak untune durung krowok durung ya karuan lagi kanku kajiku digulati ning ngarane tati siapa sih yang ku takon anak-anak kaji bouk beli waran laka iya sampai yang warai nunung kongkon bohong ya menang beduh rengokaken berak tua wis gage kelingan bakal arep lunga aja padu nyenengaken jiwa aja mumpung
ora ketua arep papan elinge ora lawas bakal dicabut umure kudu eling ning kelakuane tobatan karo pangerane. Ya Allah Gusti Pangeran. Rada nengawang ayu aja minggir boka tapi cokot ula Kita kudu dua apa-apa bakal parek sampeanku pada gatel. sayang mene ya sayang mene aja ganjen si kita nih aja ganjen Ya kudu banjeng. si ganjen nah senggol kanggo wong Cipaat soga kabeh wong Bangkaca sing pernah nanggap Nunung Alpi bokatan kangen ning ganjene ki teka tidak Alim dinakin makan dadi lagi dadi Sekar kedaton. Sekar Kedaton. kedaton. kedaton Kedaton. kedaton aduh nok wong ayu Iya Kang Mas. yen balik kakang melu Buru-buru aja sok nutuki nafsu. aduh nok wong ayu wonge sopan murah gemuyu Kang wong ganteng pinter ngerayu gawe atiku larindu. rindu sing segede gunung rindu sing sedur mega Kang Kajiutin bakal demen oh Titin Mariati Boten kenging nguntap ning maha guruku. oke magure pula Boten oh kakang cinta kakang penasaran kula uga daman karo sampeyan. nok aja abdi percaya aduh salah ya nana Kula watir dilalaran sumpah janji sing suci tujuan cinta suci moga-moga diridhoi ilahi Lalen ya. aduh nok wong ayu wonge sopan murah gemuyu Wong peteng pinter ngerayu gawe atiku larindu. Wong peteng, iya sayang apakah wong peteng Kang bener demen? bener wae kakang sayang lan kakang cinta lirika tidak Iki ning iya. kene. anak paribasane mangan bongko sengulite nandur gunda kejubur sumur Arep ini. lamun engko bagian sora mati nih Los, daripada kita jadi duda sumur umur aja kesuwen Kang. Bak sampean wis bosen urip yen bae. nok kakang cinta wong ayu kakang penasaran Kang kula uga demen karo sampeyan. nok sing
percaya kakang aja dusta pasti setia kula watir dilelara sumpah janji sing pasti tujuan cinta suci moga-moga diridhoi ilahi. Aduh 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 nok wong ayu wonge sopan murah gemuyu. iya kakang aja buru hati rindu Apa mana akan pengen diupload beli serius kita lagi demenan Oh iya, kita lagi demenan serius dari aja salah iya saya. keluarkan ekspresi gantengmu jauh mentok. Mentok. Mas Mono masih ada tambahan Kakak. Silakan ngecel, Om, silakan. Ada tambahan penyakit. No kakang cinta, kakang penasaran. kang kula uga demen karo sampean Nok sing percaya kakang aja dusta pasti setia kula watir dilelara sumpah janji sing pasti tujuan cinta suci moga-moga diridhoi ilahi. Aduh aduh nok wong ayu Asik. yen balik aneh melu kang aja buru-buru aja sok nutuki nafsu Asik. bener ringan Masih saking bareng pencintai Sultan baik Budaya goblok Channel. aduh aduh nok wong ayu iya kan wonge ganjen murah gemuyu kang aja gawe nafsu gawe hati kula rindu cinta suci duet bersama Sultan wong Trimono dan peteng aja ngerayu gawe atiku rindu. jangan kemana-mana, kita akan kembali setelah yang satu ini. Tangga kanggo sing duwe lagu Ani Gomez. Nok Kang Ani. Gomez, Oh iya. ngomong-ngomong sampean ku niat temenan beli karo Nok Aniku. Nok Ani aja watir. AA Gomez nih beli bakal bohongan pasti temenan. Sampean ku bakal ngomong asal metu bae. Asalnya Kader wis biasa wong lanang ku modalnya cuma ngerayu. Omongan apa? manis cuma palsu. nih sembarangan. Aku bukan Buktine meneng. Aduh manise kesawan pantes rupane luwih seneng apa? yen kakang dadi jodone. Aja lok ngerayu. Beli Nok Ani ngerasa isi, ngerasa wong ayu, pasti ane sing ngawi.
lamonok anine gelem Wis gelem agone kakange seneng lamun ana bareng kakange seneng lamunan ana bareng ulane watir kanggo mes gawe wirang ora bak nok ani gadis lir umpamane kembang najan wong lanang tapi apa lanange maksude kakang demen dudu